Bapake Kirek le. Bapake Kirek kuwi ngerti ning Tom and Jerry. Ro. Yo wajahe serem ngono kuwi. Sekali jegong kuwi mesti meden. Masa? Kowe ngageti. Kowe ngageti. Aku kaget. Aku karaoke kaget. Masa kaget? Kaget. Aku dhewe yo kaget kok. Lah asu pengen kelon piye? Asu pengen kelon. Asu pengen kan? Gini ku aku. Piye? Iya wis cangkemmu. Cangkemmu kewan tok wis. Lah wedhus cilik wedhus cilik. Masa iso we wedhus? Wedhus iso ayo perhewanan kok. Wedhus cilik cempe. Heeh. Babone. Lah wedhus memeti. Lah sing ape lanang celuk sing wedok. Sing lanang memeti ngono. Bener. Saiki lagi iki kita gak iso, Pak. Latate kok gak iso. Ayo desal kula sange pinter tenan. Apa? Ayo. Hewan apa? Ya wis ke ya. Ya. Pinter tenan ya. Ini kirek cilik disusul kucing cilik nyusu ning kirek gedhi babone teko mari ngono sing lanang nesu. Ayo jajal piye? Jajal praktek nih. Wakeh ram. Alah jare iso jajal. Iso apa ora? Orane wedhuse mau. Ngapa tekan wedhus bara iki lho. Lah wedhuse pengen ngemiki ya. Kowe iki apa? Pengen ngemiki. Lambe turah ya ngono kuwi.